setengah mati. Buta-buta galang selama lonja-lonja, sarwi cikra-cikra kena sambur nulitannya. Ngetane bali maneh rumahmu teng jalone. Iki puron apa kasangka puron kang aneh. Dipikir nang ati lara, ngati cudhek setengah mati.
semilir banyu segara ciputek banyune kali tapi kene ngati lara nganti judul setengah mati wana-wane karetan yo blekutak blekutak metutuk metutuk blekutak blekutak metutuk metutuk blekutak blekutak metutuk metutuk blekutak blekutak metutuk ayo mutan loyong layong aneng kota Purbalingga perang tanding lawan Nur Bisna karya mukti wong ayu pun kakang pamit kulastra yo jaritane wayang Jawi ayo Rawan Raja arane ayo gawe geger nyolong Sinta Anoman janjo tumandang ngaling koy dadi awoyo kobong gede jeroning praja
iya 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 awas awas aja toro iya ae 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 awas awas sore kaki ana dewa ngangklang jagat ay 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 awas kuwi sungune ha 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 Lamprat, lamprat, gempol, gempol, panang leyak, katipu, ngempal, panang lorotor selendra, selompret belok, jaran ke panyonglang, barang editor, macan mangap, magap, magap, ujang kanong, kalian nembang, osnya toka gungane reyak rayot gawe gembira lampret ngampret gempol gempol panang reyak katipu ngembal panang lorotor selendra selompret belok ajaran ke panyonglang barang ngitar macan mangap magap magap ujang kanong kalian nembal posnya toka gungane reyak rayot gawe gembira entuk dolanan entuk iya aku nunut dolanan ya ya sik dile Syafi nunut dolanan oke neng sisih kidul tanah Jawa dumununge ana sekara kang nyata gede ombake gumulong ora kendhat saben wayah rana jalma kang nyata wani sembrono kreta kencana dadi titihane pasuryan dewa ra ana kendhate katon sumunar upaya nyamake ora angger dewa bisa matekake neng sisih kidul tanah Jawa dumununge ana sekara kang nyata gedhe ombake gulung gumulung ora kendhat saben wayah rana jalma kang nyata wani sembrono kreta kencana dadi titihane pasuryan dewa ra ana kendhate
katon sumunar uga nyangsamake ora angger dewa bisa matekake Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bi'ilmillah di sholatan daimatam bidawami mulkilahi Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bi'ilmillah di sholatan daimatam bidawami mulkilahi ler tandur rewa sumiler tak ijo royo-royo tak sangga temanten anyar jangan jangan panen plimbe ketuwe lonyo panen kanggo baso tira kan aku ngomong arep dolanan kan aku jale izin meh dolanan ya kan yuk don ke dhisik lek tak dolanan meneh tukang gonge melarikan diri soalnya suwe ra dolanan nang STNB aku tak lanjut lagi le dolanan lean hah wis sepenting kan aku wis ngomong aku meh dolanan oke aku meh dolanan meneh yuk aku so gamelok pede meno wes ya wes ana gamele aku ra sida gamel lingguhne wis sinden rusuh kok ya sing iso gamel ewangi nuthuk mbokne ben dolanan sik ngono sik tukang yoga nih nganu ya iya ceritane wayang Ramayana ingin aktara ngaleng kadiraja Ratu Buta Rawana Raja Dewi geger nyala Dewi Sinta Anoman si kata putih soan taman Sinta dijamule konangan Indrajit lan Patih ning Anoman ora wedi getih
Ora pareng, ora pareng. Ora pareng. Ora sida cerita titip singgahke. Mas, kok ngendi ya? Endi tukang kendange sing njaluk Anoman obong lunga. Iki tukang kendange lho itu aku lho. Aku ra melu-melu. Ngono. Ambek tuh. Tas iki. Iki, heeh. Wis. Tapi di nganu wae, alusan wae, tak kei klasikan alusan wae. Yo. Ora usah diketak-ketakke. Lek dolanan tak engko bengi meneh. Kowe engko bengi aku rung puas lek dolanan. Papi. Nah, jemput. Marti siwi sinawang ras mining kita sinupang sinukar kartining ilmu luhur breng tumraping tanah Jawi agami larane lara ora kaya
sumepekos apa ratranya sawangan iki awakku sing lemah papa muda pekanono kan kenanyang brenda wijeng pari jaman mari ngonku lara ati aduh nyawa dudukku semua orang krasa apa pancen tega balong janur paring usada wong kang nandang nguyong parkir tiap tontonan pasti ada parkirnya. Umpama sliramu sekar merati nika kumbang nyedam sari umpama sliramu margi wong manis nika kang bakal ngliwati sinaksen lintange lopo semono janji prasetyane ngati tansah kumanteling netra rinoso kerasa rasane triya miterosa jagat raya kalingono ukir lan samudra memanisi aduh dadi ati selawase bahkan dilit mak oke bahkan sih tak umpetkan dognya dogmu tak umpetkin dogmu iya harus rentuk nambahi akone pakne ora tak tambahi wis nalika nira ing dalu atiku lam-lamon sira wong bagus ngati mati ora bakal lali lakae lintange mlaku umpama sliramu sakar melati nika kumbang nyedam sari umpama sliramu margi wong manis nika kang bakal liwati sinaksan lintange loko semono janji prasetyane ngati tansah kumanten ing netra rinoso kerasa rasane driya mitera sajagat raya kalingono ukir lan samudra narailang memanisi aduh dadi ati selawase iya nalika nira
terus nganti mati ora bakal lali lakae lintange mlaku kok sih salah teknis bentar-bentar urung kompak. Hah? Ora pas cari. Ayo lanjut. Shh. Lanjut. Kayak. Langsung sampak yo. Yo, he ah. Anak lanang medunang papi sapa mesti kula sing kaos biru ki lho. Heeh, kaos biru. Ducun done lah. Mugi engkang antok sole wong kang bisa nglateni
Lugus lugu bata ela sirama menyang solo lae payung monro mak jendrit lolo loba wong mati ora obah meteni bocah urip golek duit ngulon apa sejane kalakon lara disampirke mae cara ngampirke panawane karetan nake ulane bak prawan karetan kake sing dipilih rondone. Buta galah salah molonjak-lonjak sarwi cingkra nyanda sampurna litanja ngetan bali maneh rupamu teng jalone iki buron apa ta sangka buron kang aneh oh ae ayo Suwantana raja muda ing Ponorogo